IPAM iki apa IPAM? IPAM apa aja? I keri pam air. Air keri. Si ta Pak RT. Ya, Pak. Iki Riko iki cerita yayasan opo kate curhat. Sajane lek misi kemanusiaan iku ndak iso disangkut pautno karo apapun karena itu hak ya. Nek menurut aku sih ngono, hak. Tapi munggo cara kasar iku layangan tanpa bola. Kata-katamu, Cuk. Senior Pak Agus Pentung iku. Cuk, iya ambek Icas iku le. Ya apa awal Icas. ya? Ayo Cak. Iya, benar. Iya. Tadi Iku asine wis krune apa jare ya sini. iya, Ya. aku sih gendaan niku le. Aku sih pacaran niku. Pacaran mbek sapa ya aku zaman niku, Mak? Sik payu ta Riko aku iku ya. Wah, Sik payu ya. Niku ngene, ya apa bangune utawa apa maksudnya iku membentuk pikiran utawa atine wong-wong iku ben merasa wajib ngono ta? Enggak. Kalau musim ketiga itu tiga, maka musim rendeng itu rendang. Ono sing gede ndukur, ono sing gede isor, ono sing gak gede blas ya ngono iku. Lah sing gede roto kira. Awal bulan mesti rambutnya ireng ya. Oh iya, semire Kok tuh. mulai tanggal 1 sampai tanggal 14 mute mana rambutnya? Kira-kira Otomatis ayo. Walum iku serem waduh. waku mek ndelok teko dewan tok iku kudu mayu, Pak. Wah, aku narik kematian wis paido arek. Piro totale iku? 7,5. Cake sih 7,5. Narik kematian di Paido. Yo, Masa Allah, iki urusan wong mati sih di Paido yo. Nah, iki ngene, Bro. Mas Alvin iki saiki posisine ketua ya, Mas Alvin. Bukan, Apa? Yayasan? bantu-bantu. Loh, Bagian dari pengurusnya. kan ketua sih. Bukan, Yayasan. Ketua siapa saiki? ya tetap. Ebes. Iya. Oh. Berarti kerocokan sewu. Ini sih, Mas. Iya. Oh iya, nggak apa-apa. wis. Ngomong-ngomong perempuan. Lah iya, Dia sini. ngomong serius. Berarti kerocokan sewu iki saelingku biyen iku sadurunge dadi yayasan, Anu kan ya, durunge dadi yayasan niku paguyuban ya. paguyuban betul. Zamane bapake Mas Alvin iki rek, kerocokan sewu iku biyen bergerak di bidang IPAM. HIPAM, betul ya, HIPAM. Awalnya HIPAM, terus masyarakat Pecalukan ini sadar akan kebutuhan air yang sangat besar, akhirnya mereka bergerak di bidang Reboisasi. betul Pak Gijo. Pinter Pak Gijo. Ya tepaan berarti. Kan soalnya mari ngombe kopi iki. Iya, tepaan mari ngombe kopi di kedai lho, Mak. Langsung pinter aku. Halo, IPAM iki apa sih, Mas? IPAM iki apa IPAM? HIPAM apa Ajo? I keri pam air. Air keri. Pada ambek kastol lah. Enggak guyon iki mah guyon. Guyon. Apa HIPAM iku? Himpunan pengguna air. Lah, ngono lho Pak Gijo. Maksudnya aku sih kate jawab saking ngelek kopi mang iku. Sing delok kan ya ndarung kok iki. Kok iso keri Nah, barang? pengguna air kan ini kan keri. Air keri. Iya. Jadi balik mana lur ya. Kerocokan sewu iku mulai awal sampai saiki wis bergerak pirang tahun Mas Alvin? Mulai yayasan lo ya. Sorry, mulai Jalan paguyuban. 20-an lah. 20 tahun rek kerocokan sewu iki. Aku yo melok ngancani biyen. Mulai durung rabi. Aku biyen ngancani ku mulai durung rabi sampai rabi terus sampai gak duwe bojo maneh. Sampai kate rabi maneh. Sampai kate rabi maneh aku iki. Si ta Pak RT. Ya, Pak. Iki Riko iki cerita yayasan opo kate curhat. Ngono lho. Lu kan perjalanan, Pak. Kalau perjalanan itu kan maksudnya kan cerita yayasan turun tutuk surian iki lho. Lah iya Pak Gijo, kan aku cerita, aku tahu ngancani kerocokan sewu iki mulai zamane durung rabi
sampai rabi, sampai gak duwe bojo, sampai kati rabi maneh. Oh, lah ngono Lho ngono kok Riko ya protes. yo enggak. Soale anone lho modele kok anone modele kate macak curhat ngono lho. Yo kakak, sesi curhat iku gak oleh Pak ngene iki. Enggak oleh. Gak boleh. Enggak boleh. Wong Riko iku yo awal terbentuk BPD, BPBD kota iku tahun piro sih dah? Anu teh 2012. 2012 awal iku Lah sailingku 2012. 2012 awal aku eling sing waktu iku awakmu dadi relawan ning kono kan diserai sampai dikongkon gawe KLX oren iku sih. Yo. Dirayen awak dhewe nang kono sing goleki Pak sopo awakmu iku ning Watu Adem iku akhirnya diampir nang omah. Wonten ta Pak Tiang wonten. Lho kono kon milih. Eling kan kon. Oh, Pak Jumiran. Nah, Pak Jumiran itu kan waktu itu di Gene Kuno kan kata digawe apa? Upacara yo. Upacara lek gak salah yo. Upacara golongan wong anu lho. Oh, lali wis yo. Tahun sakono iku ya. Yo berarti awakmu anu wisan. Terus mari ngono aktif rene waktu awakmu anu itu yo. Ya aktif-aktif di BPD di kota itu ya. Yo, tadi sadurunge, lho sadurunge. Tadi ngene ceritane. Ya apa. Sebagian daripada anggota paguyuban Grojogan Sewu iku sing ana ndek Linmas ya termasuk Bapak Mas Alpin iki iku melok tergabung di Sarmameru unit Linmas Pecalukan. Itu Tahun Ya. 2010 lek nggak salah iku aku pertama ketemu iku pas operasi SAR. nggih. Operasi SAR sopo ya lali aku arek Sidoarjo iku klenyut dek gone kakek Budu. Lah awal ketemu lah dek kono. Aku kan nduk Malang, dek Sarmameru Malang loh. Iki kok ono Sarmameru unit Pecalukan. Iki golongane sopo? Akhirnya takok lanang senior, akhirnya tak goleki. Awal ketemu iku ya bukan semata-mata katene melok apa ya Grojogan Sewu, enggak. Awalnya memang pertemuan kita itu di misi pencarian iki potensi. Misi bencana lah ya. Bukan di misi bencana ya Pak Gijo. Di misi ki aku goleki Misi potensi. sarana. Goleki potensi yang di sini kan sudah lost kontak itu sekitar 8 tahun. Wow, lama ya. Akhirnya tak jalin kembali hubungan, akhirnya terus dijak nanggone paguyuban. Loh kok kegiatannya apik ya. Ini kan kegiatannya kan melestarikan alam itu kan bagus ngono loh. Ya akhirnya sampai saiki Ya, real melestarikan alam. real, Bukan dongeng belaka ya. Bukan. Fales ya. bukan gitu ya. dongeng sebelum tidur. Oh iya. Ngono ceritane. Pak RT gabung karo Grojogan Sewu iku nek ngono. Jadi lumayan lama banget loh. Yo iya, mbok pirang tahun cuman. Kayak seumpama antara 2008. Enggak 2008. 2010-an. 2010 iku aku operasi SAR ya kono, ketemu ono potensi iku. Iya sing ledis iku sih ya. Yo arek SMP iku. Iya. Lah iku akhirnya Letis aja di sini lagi mas. iya. Yang dikaya bodoh. Iya. Mungkin lek saumpamane tahun sakmono iku JSM cak umuran bukan iku. Oh enggak ya. Isormu ada mungkin ya. Aku dateng kok SMP. sampai mas Entot ini. 2010 iku pokoknya. Cara oren-oren ini. Nah iku kan aku cangkruk dek pos tiket iku. Mlaku kan kok iso. Wih. Sopo iku kok doreng, enggak celana doreng kan. Tak delok seragam Sarmameru unit 5 Tentara lokal wis ya. Tentara Lah, sajane aku nggak penasaran banget sih. Soalnya wis pernah dikei betul, pernah diceritani ku tentang keberadaannya mereka di sini dan akhirnya pada saat itu ketemu terus setelah itu keberadaan aku ono BPD ya BPD akhirnya pas ono operasi SAR aku mrene gali data terus ketemu lah akhirnya kelompok ya itulah wis
perjalanan Pak RT ku ngono iku, Pak Gijo. Dawa ceritane. Oh yo. Oh. Apa maning saiki anu Pak RT sampai 2026 iki Pak RT. Iya. Kira-kira sampe ndak denger tadi? Blenger penanaman ta. Yo enggak, yo maksudnya yo tetep penanaman tok. Maksudnya enggak mblenger ta dengan kehidupan sing diceritakno sampean mang iku. Oh golek wong, golek potensi. Yo gak lah. Ndak ya. Ngapain. Itu kan anugerah Pak Gijo. Oh anugerah yo. Sajane lek misi kemanusiaan niku ndak iso disangkut pautno karo apapun karena itu hak yo. Lek menurut aku sih ngono, hak ya awak dhewe. Kate nulung apa enggak iku wis terserah awak dhewe. Iya bener teh. Lek seumpama lek cari sampean iku hak, tapi hak iku mang kan ditentokno utawa diwakilno teko hati nurani teh. Iya. Moro masuk hati nurani monggo cara kasare lek kabeh sambate ndak iso aku soal kehidupan ya lebih critakno karo kehidupan awak dhewe yo tambah menangisi kehidupan awak dhewe kan ngono ati. Iya, bener. Cuma Kan ngenes gitu. Iya, ngenes. Ngenes cuma lek denger soal apa ya jenengan iku alam, pelestarian alam. Awak dhewe iki jiwa iki koyo ketarik. Modalnya terpanggil lah. Iya. Bahasane ngono. Ya sampai saiki sisik ketarik terus untung ndak kepedit awak dhewe iki. Ya, Lek kepedit kan kena tangan, Cuk. Hasilnya wis kepedit. Tahun-tahun kemarin iku awak iku merasa kepedit. Kepedit apa kecetit? Ya antara iku ya Zen ya. Soalnya awak iku wis merasa iku teko pucuk wetan iku mlaku ijen ngono. Dadi munggo cara kasare iku layangan tanpa bola. Kata-katamu, Cuk. Iya. Layangan tanpa bola lho kira-kira apa nglimbung. Ah, ya wis ngono iku teh. Lah saiki Zen sibuk di provinsi waktu iku kan. Ya kan, tugas Iya. ke provinsi sing di Majang. Ya tahun wingi iku. Awakmu ya sibuk dengan kehidupanmu dhewe kan ngono ah. Iya. Lah awak dhewe budal enggak ono untung ae mati ku bong-bong aku maneng. Sajange aku Mas Alvin budal meneh wis ngomong nang Mas Kresek aku budal Senin apa budal Selasa sore Mas ngedutno badak mari Pak RT mari pulang kantor. Terus mari ngono eling mati. Aku sopo kancane wong aku kate budal Senin. Akhire jenengane awak dhewe biyen iku nang rene ku ya runcung-runcung. Ya katut kabeh. Soalnya tahun wingi ku aku ya ngono, rencanaku aku budal karo peserta yo. Mati ono di ndukur ku WA yo opo cacu ndak budal lah sampean cacu kok. Budal ijen aku teko ngrapi rene. Sampai sakmono ya. Sampai sakmono duduk masalah duwe pikiran apa-apa seduluran di medan bencana iku wis gak karu-karuan. Termasuk mati ku mak awak dhewe, Pak RT. Soalnya apa? Masih nyocot ngono ya. Oh, lek gak nyocot jenengane duduk mak, kan ngono ah. Iya. Iya. Tapi makku gak yo. Oh, Makku gak nyocot. Pak berarti sing asine nyocot cuma silent mungkin ta. Tepak modal senyap. Enggak, aku ndak ngomong elek-elek, Mak. Kenyataan. Tapi yang ngono, beliau itu sangat berjasa, Dak. Anu Pak RT. Soalnya apa? Awak dhewe lek keluwen di medan bencana, yo golek ide nih. Yo, aku biyen eling yo, tepak operasi SAR rek bangil. Waduh, lek sampe mati jan kebacut lah aku eling. Aku jenenge luwe iku Cuk ya, mangan. Luwe iki, yo mangan oli. Sego mie. Tatar ndok kok triplek Cuk. Tipis melur siji pisan ya Allah. Ngene kate Lari kok ndak eling ta ngesar anake anu senior Pak Agus Pentung iku. Cuk, iya ambek Icas iku le. Ya apa awak Icas. iku ya? Ayo cacuk. Iya bener. Iya. Tadi Iku asine wis krune apa jare ya sini. iya memang apa jari ini memang terbentuk dari kalangan teman-teman yang peduli lingkungan, peduli kemanusiaan. Ya wis iku lah apa anane awak dhewe. Balik mana cerita ya? Waktu di Bajul mati, aku yang ngono. Pas turu-turuan di pinggir pantai. Lah, diceluk nama mati. Cacu sarapan sih. Sarapan mateng segoi. Anu iwake barang mangan. Warung mari ngono kebo teko. Yo kebu.
Gowo. Wah yo cu, pecah ono aku dikai wedung nang mati. Kongkon mecahi tegan sakmono akene Yo. lho. Yo iku sebagian apa yo? Sebagian Lha kecil. kongkon sarapan iki mang kongkon mecoki tegan. Sebagian kecil daripada ceritanya awak dewe ya. Iku kan Icas iku sik kait rabi sampai lali lek duwe bojo. Iya, pas kate Sampai lali. hari ke-7 hari ke-6, malam ke-6 iku dek kayak gitu. Cuk, aku wis rabi tiba ya opo bojoku. Nah, sedangkan zaman sauno tahun sakmono di Bajul mati ku jarang sinyal. Yo, BBM waktu iku sian. Iya, tadi awak dhewe ku lek kate BBM utawa balas opo nang embong nang dalan. Aku sik gendaan niku le. Aku sik pacaran niku. Pacaran mbek sapa yo aku zaman niku, Mak? Sik payu tariku aku iku yo. Sik payu yo. Zaman Bajul mati loh, Mak. Aku pacaran mbek sapa yo? Ngawur. Yo, Kak. Iya toh. Yo lek masalah pacarane sapa-sapa iku wis engko ae dibahas. Oh iya iya. Oh, apa Riko bahas pacare sapa? Pacare Riko wake. Dan Lah saiki Riko nang kasir ngomong sayang-sayang. Riko iki asine ya apa te? Rodok dramus Riko iki te. Aduh. Ndak, tapi yo aja nih ini gambarane badak. Berarti sungune mulai tumbuh. Balik mana Mas? Nang sebenarnya iki mau kan cerita perjalanan relawan masyarakat sing peduli. Iya. Kan itu kan diomongi jadwalnya mau kan hak kan. Iya. Judulnya hak. Iya, Masyarakat. Heeh. enak kopinya Pak. Ono sing berkewajiban. Apa kok kudu melu sing berkewajiban ini mau melu ngurusi hal-hal sing kaya ngene. Menurut sepengalaman Ya apa sih, Jo? teman-teman ini ya apa? Karepe jen iki. Maksudnya iku Aku bingung ya. kalau sing di jerone Lah sing masyarakat. Iya. Ini kan masyarakat ya. Partikelir. Apa iki? Yo kene kan partikelir. Iya. Angka ikut, melo kena ndak kena. Nah, Itu jenenge partikelir. Maksudnya ngene lho. Ya opo? Mungkin maksudnya jen iku ngene. Ya opo bangune utawa apa maksudnya iku membentuk pikiran utawa atine wong-wong iku ben merasa wajib ngono ta? Enggak. Enggak, Jadi ya kan apa? ono sing berkewajiban kan, Mas. Heeh. Ono sing berkewajiban untuk menanam pohon, mengurangi resiko bencana. Ya. Itu kan tujuannya terus. Yo paham. Untuk berkegiatan search and rescue. Yes. Tak tuang maning kopi ini sih. Maksudnya jan iku wis ana sing Ya saya turun mari jan iku ngomong Pak RT. Iya. Ngaplay terus no jan. maksudnya ana sing membidangi harusnya. Iya. Betul. Kenapa masyarakat harus ikut seperti Lho dawa iki rek. ini, ya? Dawa iki yo. Yo le anu ya iki bahasnya masalah anu ayo tentang masyarakat ayo. Tentang masyarakat. Mungkin masyarakat itu wis mulai jengah. Karena ada badan yang harusnya apa ya jenengane membidangi itu Nanti Pak No. nggak seperti harapannya masyarakat. Hati kepreset Pak No. Akhirnya masyarakat itu jenengane apa maning sing lingkungan pegunungan gini ya yang diperlukan bukan sekedar itu tapi lebih. Maka masyarakat dengan sadar diri untuk menjalani atau melestarikan alam yang sesuai diinginkan mereka, karena tujuannya itu wis mulia Mas. Muliane itu apa? Kalau di Arjuna sebelah timur itu contohnya, kan Arjuna sebelah timur dulu itu kalau nggak salah ceritanya itu sumber mata air itu banyak, Pinter Pak Vijo ya. tapi dengan kondisi alam ini berubah-ubah ya Mas. Sampai kalau nggak salah tinggal 2 atau berapa ya Pak RT ya di sana Pak RT ya. Apa itu? Sebesar sumber mata air di daerah sebelah timur gunung.
daerah Tambak Watu ta. Ya wis daerah kono iya wis. Iya, itu Sisa 2 kalau nggak 3. sisa loro bener. Iya. Dari 14 ya, dari 14. Dari 14, Mas. Dan itu dampaknya Dampaknya sangat Besar. besar, bahkan masyarakat sana ngambil sumber itu sampai ke daerah Sawanseng, Mas. Jauh. Kalau pemirsa kepingin tahu Sawanseng di sebelah mana dan wilayah timur Kumandar. itu iya Kumandar sampai ambil jepit Sawanseng barang mungkin. Lah itu ya wis, cek Google wis. Lah kembali lagi karena masyarakat sini, daerah penjalukan ini atau lingkungan sebelah sini, sing menjelaskan masyarakat ini. iya termasuk gitu. Lah aku kok nyeritakno yo. Waduh, wedi keliru. Penyanyi rokok jan aku betul. Lah wedi keliru. Tapi aku dampaknya emang sadar diri ini mereka itu sangat tinggi. Dampaknya nek sekarang diceritakan Tambak Watu itu mulai kekeringan ketika ketiga. Ya, ketika. Ya, oh, Pak, harus kudu dibahas Indonesia kan. kalau musim ketiga itu tiga, maka musim rendeng itu rendang jadinya. Oh no. Ya kan gak apa-apa sih, Jo. Ya nggak apa-apa Pak RT. Itu sakarepe Riko, ngono lho Pak RT. Sakarepe Riko bebas saiki wis. Kalau di sini sampai musim kemarau gitu sampai kekeringan nggak Mas? Nggak sampai kekeringan sih sebetulnya, tapi Aman ya. tapi sangat-sangat berkurang. Berkurang debitnya. Dari nggak sama sih dari tahun-tahun kemarin itu. Jadi kalau untuk musim panas di tahun akhir-akhir ini mungkin akan berkurang. Berarti mau sampai di tahun 2026 iki, oleh 2026 sorry durung ketiga ya. Durung musim ketiga ya. 25. Masih 25. Ya, 2025. Ya, kalau 2026 ini masih rendang. Masih rendah. Ya, bukan betul. ketiga. Masih Nah, renang. 2025 iki mulai iko sampai 2025 iki. Murah iko ya apa sih, Ci? Yo maksudnya apa ya? Prosentasenya iki semakin menurun. Ya, Apa menurun. stuck ngono lho, menurun. Artinya dibanding tahun 2024, 2023 masih tinggi yang dulu daripada yang sekarang. Betul. Untuk musim ketiga. Musim kemarau. Ngono lho Pak Gijo. Itu debit air ya? debit air, Debit air dari sumber ya, bukan sungai ya? sumber. Oh iya sih. Makanya yo Apa? alase ku dikerepi ben nyerap air. Nah, itu kan perbedaan sisi timur Gunung Arjuna dengan sisi selatan ini. Barat. Barat lah kan. Barat, ya. Sisi Ini barat. pintu barat. Terus melok Sisi barat, barat Gunung Arjuna dan sisi timur. Timur. Yo. Yang di sisi timur sudah mulai ada kekeringan di musim kemarau. Kalau di sisi barat yang di sekarang menjadi rutinitas teman-teman Grojogan Sewu, jadi kan masih terjaga meskipun itu debitnya berkurang. Iya. Tapi masih mencukupi masyarakat. Dan itu memang berdampak. Dampak bukan hanya di sumber air sebetulnya. Dampaknya iki sih ketika musim hujan. Oh, rendang. Musim rendah. Oh, iya. Iki air iki malah terkontrol, terserap murni, terserap orisinil oleh pohon dari air hujan. Oh. Ngono lho. Nah, akhirnya mengakibatkan di daerah bawah ya, yang hulu sungainya dari sini. Iku sing biasa banjir malah rada gak banjir. Ngono lho Pak Gijo. Ya. Iku dampak lain daripada sumber. Daerah termasuk Bangil berarti ya. Termasuk karena Bangil kan disuplai sini juga penyuplai Air banjir.
penyuplai air ke Kedung Larangan. Ya. Ngono. Nggawe pipa apa ya apa, Pak? Yo bawah tanah, Pak. Oh, bawah tanah. Bawah tanah. Suplai ku maksudnya ya apa? Suplai niku. Suplai ku penghasil. Maksudnya Penghasil sebab oh, jadi air hujan turun ke sungai, masuk ke Kedung Larangan sana. sing biasa iku ngrocok. Terus gak ada Amit Sewu iki nan sewu dhisik soalnya dicegat wit-witan iku mau. Ceritane ngono. Iya, berarti kan ceritanya kan ngrojok, saiki dadene biyen iku ngrojok jok, saiki ngrojok Ngresep. ngono tok ya. Saiki ngresep. Ngono. Akhirnya diserep metu sumber. Nambahi sumber iku mau. Berarti termasuk pengurangan resiko bencana Penjara. untuk daerah Bangil juga. Iya, Mas Zen. Jadi dampaknya salah satunya itu nilai positifnya. Termasuk daerah Bangil. Sebetulnya Termasuk daerah Bangil. sebetulnya yang terdekat ya di sini. Cuman akhirnya dampaknya itu meluas, dampaknya meluas. Soalnya banyu itu lemes, Pak. Banyu itu lemes. Iya, mlakune bebas. Mlakune Sakarku lewat ndi ngene tok. Lemes. Apa maneh enggak ono tandurane, Pak. Tambah sakarpen mlakune, Tambah Pak. bebas. Iya, Tambah gaya lemes. bebas. Tambah lemes ya. Iya, tambah gaya bebas. Benar. Makane bolo-bolo iki nandur, Pak. Pentaune 1000 bibit. Ngono. Tiap bulan Januari setiap tahun. Iya, Alhamdulillah gini wis berjalan sampai 20 tahun gini. 25. 25 tahun ya Iya, malah. 25 tahun. Oh, iku sing mulai sing belum tercatat ya. Iya. Bener. Oh, wapi. Ya pancene kan salah satunya juga kan beliau-beliau itu yang apa ya senior-senior dulu kan bukan hanya memikirkan dirinya sendiri itu tapi untuk anak cucunya. Khawatir anak cucunya itu besok itu kekeringan. Jadi mereka itu menyisakan waktu untuk menanam pohon atau melestarikan alam, Berbuat kebaikan loh iya Pak, sah ya. sah, Halal. sah pakai H, sah. Nanti apa ya? Iki nek teko aku ya, teko Pak RT iki makna sing terkandung iku apapun kegiatan kita itu yang penting positif dan pasti membuahkan hasil ngono lho. Yo aku cuman pesen bukan apa ya, bukan menjelek-jelekan kan ngono ya. Yo lek iso kok kanca-kanca sing tergabung ndek nggone terutama ndek nggone pecinta alam ya. Yo kudu ngene rek anjene. Iki sebagian dari misi sebetulnya, sebagian dari misi insan pecinta alam. Sebetulnya di situ. Yo wong jenengane pecinta, Pak. Ah. Padha karo lek duwe pacar lho, Pak. Kan pencinta pacar, Pecinta wanita ya. iya, enggak pacar, pencinta pacare maksudnya. Iya, Pencinta monggo, wanita iku kan ngepangan koyo Riko ngene iki ya, Pak. Kepethuk rada gilap titik sayang, sing ngono maneh kepethuk sayang maneh, kan ngono apa. Berarti koyo istilah wong duwe pacar berarti punya yang dicintai. Iya, kan ngono. Iya. Berarti pacar bengesi kurang utawa apa lek ngarani Mas gawe gilap nerai ku jenengane. Mati apa mati? Apa mati? Skincare. Skincare. Lah, iku bingung kate nukokno kan ngono wae. Ya padha ae alam kondisine koyo ngene, jenengane lek pencinta alam ya kudune ya dia itu melonggarkan waktu dan sadar diri untuk merawat alamnya. Masa pecinta alam camping? Yo iku jenengane apa? Rem pakem yo. Rem pakem itu remaja pecinta camping ya, seperti itu. Rem pakem. Remaja pecinta camping. Jadi rawatlah alammu sebelum alam itu yang Merawatmu. bukan mengingatkanmu. Seperti halnya bencana-bencana Ya sing gak iso kene sebut ya. Nggak bisa disebut Soalnya wis ono di TV. media itu wis tersebar luas. Mumpung dorong ngono
pemane wilayahne awak dhewe iki ono ning sore gunung. Aja sampai di dhuwur gunung. Embo maneng tapi lek pancen hidupnya menggantungkan dari dinsos. Kayak istilahno ngenteni bencana baru oleh sumbangan nasi bungkus kan ngono ya. Bener. Iya, kan ngono iku. Embo maneng lek apa konsepnya seperti itu. Waduh ambek konsep pokok rapi dhisik, Wah. mangan apa jare PKH. Apa jare PKH ngono waduh. Lek PKH kena bolone pemerintah dhewe akhirnya luput sembur. Iku menggantungkan berarti. Iku ya menggantungkan termasuk menggantungkan. Iya. Makane. Kau lah ya. Iya. Berarti lek kepengin enggak menggantungkan ya apa? Ya nandur dhisik. Nandur dhisik, ayo nandur baru panen. Panen bareng. Masih yo awak dhewe iki gak melok menikmati, tapi kan menikmati hasil dari tanduran iku lho yo. Tapi awak dhewe menikmati hasil sing awak dhewe tandur sing berdampak positif nang lingkungan. Masuk awak dhewe ndak ndak istilahnya menghasilkan apa-apa ngono ya awak dhewe sekedar panggilan jiwa ngono iku. Tapi kan awak dhewe lingkungan iki wis dadi apik, dadi aman, tentrem. Kurangnya dampak dari dampak bencana ngono kan wis lega kan ngono. Iya. Ya mungkin ono pesen-pesen sing perlu disampaikan teko Pak Dijo iki gaya arek menggugah semangat arek pecinta alam iki ya opo wis pasuruan ae lah ya opo iki. Kudu ya opo arek PA iki. Ngono lho. Ya banyak kata-kata Mas. Cuma sing titik ae wis. Titik ae. Titik ae ya. Titik tapi roto. Berbuat baik atau berperilaku baiklah pada tempat yang kamu pijak atau tempatmu bermain. Lek awakmu maine nang gunung, ngomongnya koyo pencinta alam, ayo di rumah gunung. Oke. Masuk. Gitu. Contohnya lek camping gowo Nggo bibit. bibit. Lho, go tendo. Iya. Iya. Terus kur kate turun ndi? Lah tapi sing genah sing bener iku asine Mas Zen yo. Lek camping, ya peralatan camping sing digowo, Digowo tapi iku sih ya. sambil Lah ngono ngono lho. Nyangking ya. Nyangking bibit, pulang nyangking sampah. Ngono. Wis kira dirawat e. Anggap ae lek emang dolanmu iku nang gunung rek, ya ibaratno gunung iku umamu. Mari mangan sego bungkus terus digledakno ning teras. Nah mungkin kan koyo ngono wae. Iya. Terus merasa latarmu iku panas kon kei paranet ngono. Yo dobel lek ngekei paranet sak gunung dak kan Jadi- koyo ngono wae. Tadi Ya nandur. intinya sesuai ya simbole seorang pecinta alam itu jangan meninggalkan apapun kecuali jejak. Iya. Jangan mengambil apapun kecuali foto gambar. Iya. Oke lah. Masuk akal ya. Ya. Lek gawe arek-arek nom-noman kabeh ya wis cukup ngene tok kata-katane. Berbuat baiklah selagi kamu bisa. Lah terus lek gak iso gak berbuat baik. Hah? Lah terus lek gak iso ya opo yo? Loh, lah gak berbuat baik. Ya ndak iso. Lah saiki berbuat baik itu tujuannya nang opo dak? Lah iki nang lingkungan. Lah kan kata-katamu berbuat baiklah selagi kamu bisa. Iya. Lah lek terus lek aku gak iso, Pak, ya wis gak berbuat baik. Lah ngono. Iya tujuannya ngono anjene tadi nggak usah berbuat baik pisan ngono Pak RT. Oh. Tadi balik maneh mesisan tadi. Lek api-api. Itu kan ono tugasnya dhewe Pak sing dandani api Pak. Iya. Yo gunane Pak RT opo kan ngono ayo. Iya wis. Pak pasaran kabeh nang Pak RT. Iya, lah tadi Pak RT rek sing dandani lek awakmu merasa apa sih ngene ku awakmu iki wis merasa mursal, balik nang Pak RT. Njaluk dawuhe Pak RT ngono. Oke, mungkin ya sing iso di-cover Pak RT iki masalah-masalah liya, cuma lek masalah perasaan sementara tak tutup sih. Oh ya ndak Bahaya masalah. bahaya. Kuwatir ono sing konsultasi iku bingung aku, Pak. Lek Pak iku bahas perasaan yo. Lek bahas masalah peranaan yo apa Pak? Wah, ya tambah ndak iso. Ndak iso yo. Ndak iso kene dudu pangeran. Ini kan bukan Tuhan. Tadi intine apa sih jenengan iku sing dibutuhno masyarakat sekeliling ngono Pak yo.
Kaya njaluk kalau kepingin oleh PKH ya termasuk nang sampean Iya. Pak kan ngono. Macak-macak bola dulur nang riko kan kok riko catet ta Pak kan ngono Pak. Yo gak oleh, Pak. RT gak oleh ngono. Enggak oleh ngono Gak ya. oleh, netral kudu. Oh, kudu netral. Tapi ya wis kuman Pak intine Pak. Berbuat baiklah selagi kamu bisa ngono ta Pak. Iya, cuman nek jeneng musuh arek saiki yo. Yo berhubung aku ndak iso, Pak, yo mending ndak perbuat kan ngono. Tadi gak tadi yo. Kak tadi. Oh, gak tadi. Iku kan lek berbuatnya ndak iso kan karena waktu kan. Loh, tapi lek ngomong masalah waktu Zen, saiki Mas Zen ya. Saiki Korek ini. Oh, konsok ae. nah, masalah waktu ya. Katakanlah saiki masalah waktu. Oh, mana korek mau korono di? Saiki ki wis duniane wis dunia ngene. Lek ngomong lek iso aja bahas masalah waktu. Soalnya waktu apa? Kita waktu sekolah sampai lulus SMA itu kira-kira tahun piro? Umur piro? Yang dimaksud berkontribusi mau kan lek gak iso waktu kan yo tenaga. Yo ono bondo. Yo ono donga. Kan iso milih salah siji. Tapi yo sing jelas lek aku yo padha-padha enak yo boten donga aku tak dongakno kon rek ngene. Pak RT kate budalan di Pak RT penanaman. Ya Pak RT tak dongakno. Enak sini yo. Yo lain Timbang waktu. 16 ya. Iya, tapi lain waktu berarti aku milih ngono ae Pak RT yo. Yo, Iku mana-mana. kan kayak pemuda. Iku kan kayak pemuda, Pak. Sebetulnya lek semangat juange arek nom-noman saiki, pemuda-pemuda saiki itu salut aku. Cuman karena mereka ini mungkin katene interaksi iki mungkin si ono cara ya mbuh iku mau karena faktor opo sungkan, opo ndak punya akses itu bisa jadi seperti itu ngono lho. Ya makanya kan para penggerak iki harapannya iso opo ya nampung pemikiran mereka, kepinginan mereka iki opo ngono lho. Menjembatani lah intine ngono tadi jembatan. Ngono Pak Kijo. Iku bener iku Pak RT. Termasuk bijak riko iki Pak RT. Yo Ono tuase dadi RT yo. iya makanya itu ya mbu. RT anyar pisan. Mari dilantik tarikote. Iya, 2026 iku. Oh, awal tahun wingi iki. Awal tahun dilantik tadi. Oh, ya berarti Riko iki enteke tahun 2031 teh. Apa seumur hidup? Wah, iku ya durung ono SK itu durung ono SK. Oh, SK. Kalau abot lho tadi RT ku, Pak. Ya apa? Soalnya jam kerjanya itu 24 jam. 24 jam bener. Lek hitung 5 tahun berarti 24 jam kali 5 tahun iku rek kendano ngasun itu yo. Kalau ngasun ya ono lah, warung ngasun. Tapi wong di lingkungannya sampean kono ya, maksudnya di kampungnya sampean kono ndak ono pemuda-pemuda sing betik ngono teh. ya ono ae. Ono. Sing paling super kira-kira sapa jenengan itu? Ya wis lek jarene Pak Alum selama iki ya cuci iku ambek kebu iku penggerak iki. Iku menurut masyarakat ya. Ya, Tapi Riko apa ndelok dhewe teh, lek anjene wong iku memel teh. Arek iku selama sing tak perlu iku gak nampak sih Gue sih nggak nampak. iya Mungkin ya mereka itu berbuat, lek emang berbuat iki lho ya, Iya. berbuatnya paling singit-singitan teko sampean paling teh. Oh, nek Pak RT maca api ae, mungkin ngono ya. ya bisa jadi seperti itu makanya kan aku iki si nampung kabeh ngono lho Lah, yo gak kena dibenci yo iya ndak oleh teh. Ndak oleh. Lek Riko dibenci nang arek-arek ngono teh, iku iso arek piro teh arek loro iku teh. Arek loro Icus penggerak. karo kebu. iya Waduh, iso-iso arek loro iku nggawa masa teh. Tambah ngeroyok. Lah, Pak Alum mikiri arek-arek ngono ya apa teh? waduh nek Pak Alum ya wis kudu ngamuk ae wong gegeran tok pelem dari ilang ae Pelem. iya Waduh, lek pancen arek-arek saiki teh yo. Tapi awak dhewe iki ya wis kudu bersyukur. Lek atase maling pelem ae. Pokok ndak maling liyane. Kan ngono wae. Tapi lek mbok maneng, lek pancene dientekno bres nang arek loro iku, ambek gawe kisru ya gak ero aku. Pak cuman RT. untunge iku sik sepurane ya maksudnya iku sing tak sepuro iku pelem buah
Kuatir arek loro iku kok moro-moro nyolongi pelempuan, Pak. Lek pelempuan susah. Boleh masalah iku aku yo gak iso Iya, ngomong Kak. deh. Lek iso ojo sampe wis teh. Reken Lek iya. pelembu wis ya sak reken padha karo codot ngono lho. Lek pelempuan iku bentuke koyo opo teh yo? Ya wis melenduk ngono iku lho yo. Blenduk ngene teh. Blenduk. Koyo gitar Spanyol ngono iku Iya, yo. ono sing gede ndukur, ono sing gede isor, ono sing gak gede blas ya wis ngono iku. Lek sing gede roto kira. Gede roto lho teh. Kayak kondur ngono ta teh. Sing jaremu kae ra opo ning dino kantek koyo ae. Yo, korek Pak Kijo wis. Ya aku lek oleh cerita teko sampean ngene yo. Lek di komplek perumahan iku ono loro pemuda koyo ngono teh yo. Sing diserang salah ngono nang Pak Alum tok. Iya. Waduh, kira-kira lek setahun koyo ngono teh yo. Apa ta Pak Alum iku enggak ansaplasan mubeng dase teh yo. Iku sing tak kuatiri. Lah iki ae mau tak pamiti katene penanaman jare wis ndase kate pecah. Waduh. Yo pur kok iki balum kok sampe katene pecah bareng das iki. Iya. Maksudnya pecah iku yo opo teh? Yo mbok ngelu ngrasakno opo. Oh ngelu ta. Tapi lek anjene ya apa ya? Lek Pak Alum iku anjene wis ngono iku teh. Tak baleni maneh ngomong teh yo. Pokok ngelune Bang Alum iku teko pertengahan bulan sampai akhir bulan. Lek awal bulan, waduh. Waga teh. Iya. Makane lek awal bulan mesti rambut ireng ya. Oh iya, semire Kok tuh. mulai tanggal 1 sampai tanggal 14 mute mana rambutnya? Kira-kira Otomatis aja apa rambutnya? kira-kira gak disiksa bojone ta teh. Waduh ndak. Waduh yang mana ya? Jenengi rumah tangga ya wong coba kene dhewe karo. Ya kan gini sekedar rasan-rasan tok ah. Mulai kan bojone Pak Alum koyoke Iya, Pak. nganu Pak. Walum iku serem banget. Waduh. Waku nek ndelok teko dewan tok iku kudu mlayu, Pak. Wah, aku narik kematian wis paido arek. Piro totale iku? 7,5. Cakek sih 7,5. Mundak, Bu, saiki ku maesan iku mundak. Iki ndak pungli kan? Ngawur ae yo, Kak. Pungli. Biasa 20.000. Kok tadi 7,5 saiki? Biasanya lah ya 3 wulan ping piro iku ayo. Iya, gak larang Pak 7,5, Bu, gak larang. Narik kematian di Yo, Masa Allah, iki urusan wong mati sik di Paido yo. Walum. Nemen lho walum. Iku ojo-ojo menel gak teko penanaman, Pak yo. Parene udet Pak nang bojone, Pak. Rasane ngono. Dosa apa? Waduh, kok malah dadi ngomongno keluargane Pak Alum. Yo enggak, yo Masen ya. Macak tadi mak-emak iku wis rasan-rasan, Pak, kan ngono. Wis Lur, mari kene tak bergerak sih ya. Wis iki koyane tambah ngantuk iki. Cuma gak karu-karuan iki. Sing dibahas engko tambah ngawur. Tambah gak karu-karuan iki. Oke. Lawan. Oke, gas. Belum mati ya? Paten Gaspol ono. Gaspol rem belum. Satu ditambah sama dengan dua. Dua ditambah sama dengan empat ditambah